إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Beke beres ngebahas ta'awudz ya, Sabtu pertama. Sabtu kedua beres ngebahas basmalah. Sabtu ketiga ya ngebahas pengertian daripada tafsir. Durung mulai ngaji. Lagi ibarat ngaji nih. Maksudnya durung nyabak-nyabak. Iki ya. Dan karangan Ki Musonib ya, dari nyabak-nyabak karangan Ki Musonib. Ya, beres ngebahas ta'awudz ataupun isti'adzah. Terus dilanjut kalawan dipuneko pembahasan basmalah. Seniki kenten kayane ngebahas tafsir supaya jelas keren. Sebab wenten paribahasa tak kenal makanya tak cinta makanya tak sayang. Kenten ya, lah wong sing ujug-ujug langsung sayang-sayangan mah. Kenten demen turu nih sayang-sayangan ngarang. Tafsir aiku ngederbeni rong pengertian. Tafsir aiku ngederbeni rong pengertian. Sios menurut lughah. Nomor kedua menurut istilah. Ajengan endi sing diarani tafsir menurut lughah. Adapun sing diarani tafsir menurut lughah inggih puniku al-kasyfu wal bayanu. Ajengan ari sing diarani tafsir menurut lughah pundi inggih puniku al-kasyfu wal bayan. Artine al-kasyfu nerima kebuka. Artine inggih puniku al-bayanu kayane nerima jelas. Iku pengertian tafsir menurut lughah. Adapun sing diarani tafsir menurut istilah inggih puniku ilmun biusulin. Ilmun biusulin yu'rafu biha ma'ani kalamillahi ta'ala ala hasabi taqatil basyariyati. Ulang kembali, sing diarani tafsir menurut istilah inggih puniku ilmun biusulin yu'rafu biha ma'ani kalamillahi ta'ala ala hasabi taqatil basyariyati. Ilmu kelawan mang pirang-pirang pokok sing bisa diketahui kelawan iku si ilmun ataupun kelawan usul mang pirang-pirang makna kalam Allah tegese Quran ing atase ukuran kemampuan sifat manusia. Keten ya. Jadi secara global mah ilmu tafsir menurut istilah itu suatu ilmu ya sing mana ngipun iku kelawan ilmu tersebut mang pirang-pirang makna kalam Allah tegese Quran ku bisa diketahui sesuai kelawan kadar kemampuan iku si wong. Ya makanya pengarang tafsir kan beda-beda. Ataupun dipun ikut tafsir itu kan beda-beda. Ya. Hasil karangan ngipun iku jarekan ulama ku beda-beda. Ana sing sajilid doang.
Keden kayak Jalalain gipun iku jerekan wong roro pun ya dijelasakanlah sejarah gipun iku daripada terjadine dan kaya ning tafsir Jalalain ataupun sejarah keten karangan tafsir Jalalain ataupun sejarah dikarangnya tafsir Jalalain keten ya antara Jalaluddin Al-Mahali sareng Jalaluddin As-Suyuti ana sing 4 jilid keten ana sing jerekan 14 jilid macam-macam tafsir Jalalain, Munir, tafsir Baydawi, tafsir Jamal, tafsir Maroki, tafsir Tobari, keten macam-macamnya akeh jasa. Ulang kembali ya. Jadi sing diarani gipun iku tafsir ataupun ilmu tafsir menurut istilah suatu ilmu sing mana kelawan ilmu tersebut mang pirang-pirang kalam Allah tegese Quran itu bisa diketahui. Ya, mang pirang-pirang makna kalam Allah bisa diketahui. Kata lamun kita orang ngaji tafsir ngipun iku jarekan sulit, kata sulit kangge mengetahui makna-makna sing ana ning Quran. Suatu ilmu sing mana kelawan ilmu tersebut bisa diketahui mang pirang-pirang makna kitab Allah tegese Quran ala hasabi tokotil basyariyah ya sesuai kadar kemampuanane kan. Senajan ngipun iku jarekan pada ulama tetap kemampuannya beda-beda. Kata kemampuannya beda-beda. Kadarnya beda-beda kata ya, kadar IQ-nya beda-beda. Kadar IQ-nya beda-beda. Jadi ala hasabi tokotil basyar sesuai kelawan kadar kemampuan ngipun iku jarekan manusia. Kata ya manusia mendigen ilmu kan met doang. Wa fauqa di ilmin alimun. Kata wa fauqa di ilmin alim di atas ngipun iku wong sing ilmu ana maning ngipun iku jarekan sing luwih kata ilmu. Di atas langit ada langit kan kata paribasane kata dia wa fauqa di ilmin alimun. Di atas langit ada langit. Wis makanya ya sesuai kelawan kadar kemampuan manusia. Manusia mah digen ilmune setitik dong wa ma utitumul ilma kata dia dan tidak aku berikan kalian semua ilmu illa qalilan angingan ukur setitik doang. Sora pantes dipun iku jarekan mah lamun dua ilmu luwe digawane angas, digawane takabur, kemampuan manusia imil. Atau ma utitumul ilma illa qalilan. Sepisan malilah. Atau ilmu sing mana kelawan iku ilmu bisa diketahui mang pirang-pirang makna kalam Allah tegese Quran kelawan kadar kemampuan manusia. Dan iki bisa nafsiri Quran kemampuannya semene, iki bisa nafsiri Quran kemampuannya semene kan keten ya, iki bisa nafsiri Quran keten kemampuannya semene. Iku langgi pun iku jadikan mahasiswa kan beda-beda cepet wau kayak Jalalain, Munir, terus Ibnu Katsir, Marohi, keten Tobari, tafsir akeh jasa. Titik ku pengertian tafsir baik menurut bahasa, menurut lughah ataupun menurut istilah ya, menurut terminologi. Keten. Adapun dipun iku jarekan mas sing diarani Quran ya sing wonten ning tafsir iku kan ya keten Quran. Keten ya. Adapun dipun iku Quran ataupun sing diarani Quran inggih puniku kalam Allah sing diturunaken ning Kanjeng Nabi Muhammad. Eten sing diarani Quran iku kalam Allah sing diturunaken ning Kanjeng Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril ataupun melalui malak Jibril sing mana dibacane iku ibadah. Eten sing mana ngipun iku dibacane dadi ibadah. Kalam Allah sing diturunaken ning Kanjeng Nabi Muhammad melalui malak Jibril dibacane kok ngedadikaken ibadah. Iku takrif Quran ya. Hurufe wonten pinten Quran? Hurufe iki ulama ya beda pendapat. Iku prepen tata cara penghitungan mah iku mah. Wonten pinten huruf Quran? Aten ya, kita ambil sing sejuta bae, sejuta. Aten ya. Ya prepen penghitungan. Aten ya. Prepen penghitungan, tata cara ngitung. Huruf Quran
wenten 1.000.000 supaya gampang nengetakan gampang nengetakan 1.000.000 kalimah Quran weruh orang maca ge ngeten ya hurufnya 1.000.000 terus kalimah 70.000 777 kalimah 70.000 bingung gimana yang menggunakan bahasa Arab ditulis ke Indonesia Ustaz Egon tapi bingung 70.000 iki kalimah 70.777 kalimah dikhususaken lah supaya asbabun nuzulnya sing awal sampai akhir duwe asbabun nuzulnya ya asbabun nuzul tegal di asbabun nuzul sabab turun ayat sebutnya asbabun nuzul kalimah benten 70.777 kalimah ayatnya wenten 6.666 ayat 6.666 ayat 6.666 ayat suratnya wenten 114 surat 114 surat juz wenten 30 juz juznya wenten 30 juz titik ilmu tafsir terbagi menjadi 3 bagian ilmu tafsir menjadi 3 bagian ataupun ilmu tafsir wenten telu ilmu tafsir wenten telu kote bahasanya ilmu tafsir aik wenten telu ilmu tafsir aik wenten telu sios birriwayat ataupun birriwayah sios birriwayah ilmu tafsir wenten telu sios birriwayah nomor kedua bidiroyah nomor ketelu bil isyarah ilmu tafsir wenten telu sios birriwayah nomor kedua bidiroyah nomor ketelu bil isyarah birriwayah wenten 5 sios asbabun nuzul tuh jadi asbabun nuzul manjingnya ning birriwayah sios asbabun nuzul aja asmani asbabun nuzul lagi sibuk Ustaz Asmani ilmu tafsir wenten telu sios birriwayah nomor kedua bidiroyah nomor ketelu bil isyarah birriwayah wenten 5 sios asbabun nuzul nomor kedua masih termasuk birriwayah wajah munasabah ayat mungkin dikaji wajah munasabah wenten latar belakang segala nomor kedua wajah munasabah ayat pertama asbabun nuzul masih manjing birriwayah nomor kedua wajah munasabah ayat nomor ketelu masih termasuk birriwayah latar belakang ayat nomor ketelu latar belakang ayat nomor ketelu latar belakang ayat nomor kepapat masih termasuk birriwayah ayat akhbar amthal ayat akhbar iku ayat ngipuniku jarekan masing nerangaken mang pirang-pirang informasi disebutnya ayat akhbar ning tafsir ngipuniku enten ayat akhbar sereng amthal
Ayat akhbar ngipuniku ayat-ayat sinerangaken informasi-informasi kaum-kaum terdahulu. Ari ayat-ayat Amsal iku ngipuniku jarekan ayat-ayat sinerangaken mang pirang-pirang contoh gambaran kangge kehidupan kita sing hidup ngipuniku jarekan maning akhir zaman. Nomor kepapat termasuk ngipuniku masih termasuk birriwayah ayat akhbar sareng ayat amtal. Terus nomor kelima masih termasuk birriwayah ngipuniku dalil. Jadi kok setiap ayat Quran dijadikan dalil guna kehidupan. Nomor kelima ngipuniku dalil. Iku ngipuniku ala sabilir riwayah. Terus cepet wau tafsir ngipuniku kedan ya wenten telu kan. Riwayah, diroyah, sareng isyarah. Iki ngipuniku diroyah. Diroyah wenten 5. Diroyah wenten 5. Sios ngipuniku ayat muhkamat sareng ayat mutasyabbihat. Kaden ya. Ke endi sing diarani ayat muhkamat, endi sing diarani ayat mutasyabbihat. Ku sing gati-gati ku maknane termasuk mutasyabihat katen alif lam mim. Us makana ayat mutasyabihat iku sok wallahu a'lam bimuradih. Katen ayat muhkamat mah ayat sing jelas. Pertami masih termasuk dipun iku jarekan mah bidiroyah ayat muhkamat sareng ayat-ayat mutasyabihat. Nomor kedua masih termasuk bidiroyah kayane ngipun iku ayat-ayat nasikh sareng mansukh. Ayat nasikh sareng mansukh. Ya nasikh sareng mansukh. Contoh keten ke nasikh mansukh asep. Ning sawi diterangaken ning sawi. Ya, ning sawi. Halal ya ngenikahi wadon sing sampun diisungi mahar ataupun mas kawin. Siji. Nomor kedua ngipun niku halal amat ataupun hamba sahaya sing memang ngipun niku kita miliki katuran arep diwajibi dijima. Nomor ketelu ngipun niku halal kayaning jarekan mah sepupu ya. Sepupu ataupun misan halal ditikah. Walaupun memang ngipun niku menikah sepupu iko keten hukume khilaful aula. Nyulayani keutamaan. Nikah sepupu nikah misan halal tapi nyulayani keutamaan. Keten ya khilaful aula. Sunahnya menikah iko kelawan ajnabiyah wadon sejen. Ataupun boleh ngipun niku nikah kelawan keten dulur kerabat tapi sing sampun adoh. Ada sepupu masih parak, sepupu masih parak jasa keten ya. Keten parak jasa sepupu. Keten jadi contohnya ya kita dua abah kita dua adine abah kita dua anak wadon sepupu karo kita. Abah kita ngipun iku jarekan dua kakange keten abah kita dua anak wadon iku ge sepupu. Keten ibu kita ngipun iku dua kakange ibu kita ngipun iku jarekan dua anak wadon iku ge sepupu nisbat ning kita. Ibu kita ngipun iku dua adik keten adine ibu kita ngipun iku jarekan lanang ta wadon ta adine ge ya dua anak wadon iku nisbat ning kita sepupu boleh dinikah ngan jiga khilaful aula nyulayani keutamaan kalipun si mantak nyulayani keutamaan sebab jiga mantak keten ya ngewarisaken anake kuru mantak ngewarisaken anake kuru elate lidu fi syahwat keten karena lembeke syahwat oh masih dulur jing lembek juga syahwat teh kon keten ya oh ora apa-apa ari pada demen mah jadi masalah atau lembek ari karo iki mah masih karo sepupu mah keten wi kita mah karo sepupu ge kenceng atau jadi masalah keten karo sepupu karo misan uli wong mah tapi jika khilaful aula sebab wonten hadis Kanjeng Rasul la tankihul qarabata fa innal walada yukhlaqu dawiyan la tangkihul qarabata aja ngenikah sira kaden ning kerabat wis lak ning kono ngipun iku jarekan mah ya kaden aja li tahrim lil karohah wonge mah pada lanai pan lanai jare murad amil kan ngederbeni makna li tahrim karohah wis ning kono makruh dudu haram la tangkihul qarabata
ora kena ngawin sira kabeh ning kerabat lane ning kono lanai tapi maknane makna keten makna karohah makruh khilaful aula keten aja nikah sira kabeh ning kerabat fa innal walada yukhlaqu dawiyan sebab anak iku juga diciptakan dalam keadaan lemah keten lamun karo kerabat kita nih keten kurang syahwat atau tambah lembek caleuy keten gede setitik keten abdi teh deng mangga lu kurokok nah itu bilang midalik kata dia orang apa ngenikah pun iku jarekan mage kaya ning sepupu iki lagi nerangaken ayat nasi mansu ya kedan iku ge wadon mau disebutaken ka wadon sing wis dimahri hamba sahaya nggih pun iku sing wis kemilik ataupun sepupu nggih pun iku misan nah, boleh kita tikah kedan nisbat ning iku si wadon sing mau disebutaken ka keten wadon sing memang milu hijrah sing kota Makkah ning kota Madinah tetapi lamun nggih iku si wadon kora milu hijrah keten sing kota Makkah ning kota Madinah pas waktu kunko keten ya nah iku kaya ning ora halal ditika keten ora halal ditika keten si wadon mau sing sampun disebutaken kaya ora halal ditika iku lamun iku si wadon kayaning jarekan orang milu hijrah sebab jarekan mah pas waktu kun li anal hijrata syarton fil Islam hijrah iku juga mangrupakan syarat dan ing dalam agama Islam pas waktu kun go sedurung putuh Mekah tetapi setelah putuh Mekah kanjeng Rasul menang di Madinah suwe setelah menang di Madinah suwe kekuatan Islam luar biasa kanjeng Rasul berangkat ning Mekah keten ya arep apa arep laksanakan ibadah haji terakhir tapi ngipun iku lantaran dua salah ki kafir-kafir Mekah ngerungu kanjeng Rasul arep berangkat si Mekah di Madinah pada kabur disangkane kanjeng Rasul arep balas dendam dudu balas dendam barang emang arep ngipun iku laksanakan haji terakhir iku disebutnya futu Mekah setelah futu Mekah terjadi iku ayat mau ke dinasah katen disalin senajan iku si wadon ku ora milu hijrah sing kota Mekah ning kota Madinah setelah futu Mekah tetep hukumnya halal ditikah katen ya iku contoh ayat nasih katen mansuh terus sing kaping nomor ketelu masih termasuk diroyah jam pira kan jam pira dereng asar yang sampean jam pira jam 5 sama kopi ya dereng salat jeung wis iki mek maragataken diroyah be isyarokin katen ya katen sing kaping nomor ngipun iku ketelu katen masih termasuk diroyah kayane nggih punika kayane nggih punika ayat mujmal sareng mubayyin sing ketelu nomor kepapat masih termasuk nggih punika bidiroyah ijtihad ulama makanya kok bila mana kita ngaji tafsir katen menurut katen ulama ahli aqaid menurut ulama anu katen ge ya katen jadi nomor kepapat ijtihad ulama termasuk diroyah nomor kelima dalil termasuk diroyah beres ku ya mbekeroro riwayah sareng diroyah isyarah madereng terus tata cara pengambilan ilmu tafsir sing dibahas aku kena dibahas kena uningkeun tafsirku nggih pun iku jarekan tata cara pengambilannya sing dibahas kada dibahas semoga bae jam 5 aja durung salat asar Allahu a'lam bissawab ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah utub bina wal muslimin min kulli ainin lamma wa minal ida wa minar rada wa minal masaibi amma ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah
فعليهم يا ربنا منك سلام دائما الصلاة على الذي خصصته بمكالمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا Allah bihusnil khatimah. Sekedar info ya, menawa taur malam Selasa awal ibu ahli. Allahumma ij'alna wa awlad wa ahlana wa dzurriyyat wa talabidana wa muridana min ahli al-'ilmi wal qur'an wad dubb wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarr wal dhaif innaka ala kulli syai'. Allahumma ijma' ya Allah baini wa auladi wa ahli wa talamizi wa muridi kama jama'ta baina asma'ika wa sifatika ya dzal jalali wal ikram fi khairin wa afiyatin wa manfa'atin wa sihatin wa quwwatin wa maghfiratin wa salamatin fid dunya wa dunya wal akhirah ya Allah ya Allah ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin.